Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebo Wage 7 Januari 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer sinarengan Gusti. Sinarengan Gusti. Para adi yuswa, ing jaman sakmangke kita ngadepi pilihan ingkang mawarni-warni. Kadangkala kita bingung milih bab kajasmanen utawi karohanen. Milanipun kita betahaken kapitadosan kangge ngadepi sakwerining pilihan kita punika. Senopati Yusak kaparingan tanggal jawab kangge nuntun bangsa Israel mlebet wonten ing tanah Kanaan. Ayahan punika tamtu mboten gampil, awit piyambakipun kedah ngadepi tantangan ingkang ageng. Inggih punika ngadepi mengsah ingkang kathah lan kiyat. Bangsa Israel nalika semanten dereng wetah kapitadosanipun. Nalika ngadepi perkawis ingkang awrat asring sambat, Gusti lumantar Senopati Yusak paring kekiyatan kangge bangsa Israel. Srana ngendika ing Yusak 1 ayat 9, ingsun rak wus dawuh marang sira, disantosa lan diteguh, aja kiris lan semplah, amarga Pangeran Yuwa Allah ira nunggal karo sira ing sakparan-paran ira. Para adi yuswa, ing satata gesang padintenan kadangkala raos egois rakah gumunggung tansah wonten. Milanipun Gusti nimbali kita dados pepadanging gesang. Tegesipun kita milih gesang manut kersanipun Gusti. Gusti sampun ngengetaken kita supados kita tetep bakuh lan teguh ngadepi kasunyataning gesang. Gesang ingkang dipun pandikani Gusti mesti mboten mokal ngadepi tantangan. Nanging menawi kita tansah setya dumateng Gusti, kita mesti kiyat lan tatak ngadepi gesang. Milih gesang tegesipun kita milih derek Gusti wonten ing kahanan menapa kemawon. Gusti tansah nyarengi lampah kita, monggo kita gesang sinarengan Gusti. Matemah gesang kita karaos indah lan tentrem. Langkung-langkung nalika kita ngadepi warsa anyar punika, kita pitados menawi gesang kita tansah sinarengan dening Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut pilih nyoto sanget menawi paduka nyarengi kawula lumebet ing warsa anyar punika. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring pitulung. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro wilayah 6 GKJ Magelang ingkang sampun nampeni operasi sakmangke wonten ing pemulihan. Kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan tansah maringi wetahing kesarasan. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Bambang HN ingkang wedal sakmangke wonten ing pemulihan. Kawula pitadosaken ing satata gesangipun wonten ing paduka. Kawula pasrahaken sederek Jesselyn Aurora putranipun Ibu Rate ing Palu ingkang nembe nandhang sakit. Kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa lan paring berkah. Sederek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil,
Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kalau pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak, kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cili, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak Sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, Sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, Sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ing ngawedasak mangkin nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemasrek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kangge ngrepekaken kidung. Sumangga.